Saba ini. Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Saba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah. Wa huwal hakimul khabir. Suratu Saba ini utawi iki ku nerangno surat Saba. Saba nama kerajaan sing riyen teng Yaman. Makkiyatun utawi surat Saba itu bangsa Makkiyah. Illa wa yaral ladzina utul ilma kecuali ayat wa yaral ladzina utul ilma ayat. Wa hiya te surat Saba iku arbaun iku papat au khamsun to 5 wa khamsuna ayat. Ini ku antarane 50 papat utawi 50 pinten gangsal. Alhamdulillah utawi sakabehane puji kulillah namung kagungane Allah. Hamidah muji sapa Allah taala nafsahu ing dati Allah taala piyambak bidzalika kelan mengkon-mengkono alhamdulillah. Hakikat puji namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Wal muradu te kang den kersakno bihi bil hamdi muji pangeran iku manane asana iku ngelem bimat munihi kelawan barang sing dikandung alhamdi. Yaiku min subutil hamdi saking nyatane tetepe pujian. Wa wa alhamdulillah alwasu nyifati bil jamili kelan apik. Lillahi taala maring Allah taala. Jadi selalu kita berprasangka baik nyifati apik ning Allah taala. Apa nu sinten alladzi rupane zat lahu kang iku berhak lahu kang iku kedue lati mau te apa wae bisa mawati kang ing boro langit. Wa malan apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Sing gadah langit bumi sak isine niku Allah. Nah, nek apa wajibno zakat itu ora cukup duwe sampean dikongkon napa nasarufno dadi. Milkan apane kepemilikane wa khalqan lan penciptaane. Walau lan iku berhak kedue Allah lan namung kagungane Allah sarasan alhamdulillah pujian fil akhirat ing dalam akhirat. Kat dunya. Lafate kat dunya hilir. Kita ora jelas. Kat dunya kaya pujian ning dunya. Sedap. Dunia kaya pujian ana ning donya. Yahmadu mujihu ing Allah sapa auliyahu pira-pira kekasih Allah. Idza dakhalu nalikane padha masuk sapa para kekasih Allah al jannata ing swarga. Wa huwa ta'ala wal hakimu dat sing bijak fi filihi dan tidak lampai Allah al khabiru tur ya kang bijak sami hakim iki bijak khabir cuma niku bahasa Arab. Bi khalqihi lan makhluke Allah. Ya alamu pirsa sapa Allah taala maing apa wae liju kang manjing apa mayat khurut isi manjing apa ma fil ardi ing dalam bumi. Kamaen kaya dene banyu wa khairi lan yane ma. Wa malan perkara ya khruju kang metu apa ma min saking arat kana batin kaya dene tanduran wa khairi lan yane nabat. Wa malan perkara yang zilu kang bakal tumurun apa ma minas sama isanging langit. Rizkin sange rezeki wa khairi lan yane rezeki. Wa malan perkara ya ruju kang munggah apa ma yas adu tegese munggah apa ma fiha. Ing dalam sama min amalin saking ngamal wa ghairi lan yane ngamal wa huwa ta Allah taala iku ar-rahim mudat sing akeh welase bi auliyaihi terutama kelan pira-pira para kekasih Allah al-ghafur kang akeh nyepurane lagu maring para auliya wa qala alladziina kafaru la ta'tina as-saah wa qala lan ngucap sapa alladziina kafaru wong sing kafir maksudnya sing ngingkari kekuasaane Allah la ta'tina sa'ah ora bakal teko nek kita pas saatu kiamat. Ail kiamat itu tegese kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar bala. Bala mesti teko apa kiamat. Wa rabbi demi pangeran ingsun. La ta'tiyan aku. Yektine bakal teko apa as-sa'ah kum ing sira kabeh. Alimil ghaibi nan wa rabbi demi pangeran ingsun la ta'tiyan aku alimil ghaibi. Tegese uta Allah iku dat sing pirsa barang gaib. Bil jarri kelancer sifatun utai lafat alimul ghaibi nak waca jar dadi sifate warabbi. Waraf ilan diwaca rafa, nak diwaca rafa berarti khabar mubtada ini lafat alimul ghaibi ku khabar mubtada. Wonten kira amale wa alam dadi boten alim tapi napa? Alam terus bil jarri diwaca kelancer. Niku wonten qiraah napa mubalaghah wonten qiraah macam-macam lah. Cara bahasa Arab napa ghafir dados ghaffar nggih wahibin wahhab alimin alam
layak zubu ora apa ora kelangan apa ora gaib manane ora terlewatkan ya gitu ora terlewatkan anhu sanging apa pemiskalu darrotin apa sepadane sak sithike dzarrah. Nah ki enggak saiki maknane ku atom muni atom sik ora trimo dari partikel napa ki kuno maknane ku semut abang ya semut budak mosok ana semut majikan ngono sing wong desa nak ngene iku sak lugute sawi sawi di lugut wiji anak sang lugut-lugute breng lugute pokoke penting darah iku apa cuwilik banget itu jenenge darah sing engke mulai wae atom utawa partikel napa atau mriki musannaf muni asgharu namlatin pokoke cilik-cilike miskalu dzarratin apa sak sithik-sithike sepadan timbangan miskalu sepadan timbangane dzarrah wasnu dzarratin tegese sepadan timbangane dzarrah mriki dimaknani asghari namlatin tegese sithik-sithike no cilik-cilike semut tapi ya semua ora tenan sing muni namlah iki Imam Suyuti boten pangeran paham dadi mulane kadang wong salah paham sing kliru iku tafsire ora kok pangeran ra melok napa ora melok napa ora melok kliru dadi pangeran tetep bener sing nafsiri sing milih tapi kok ulama liya ya beda ngeten nggih jenengan tak terangno ulumul Quran mulai riyen zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugeng niku sering ngendikan man fassarul Qur'an bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Terus kemudian mufassir iku milah kan. Milah iku ya milah iku dari kemungkinan sekian riwayat niku milah. Karena mufassir itu orang alim, alamah, pilihan itu benar gitu. Tapi tidak yang paling benar. Yang paling benar namung dawuh Allah sing maknane niku sesuai kersane Allah. Itu kita ora roh persis kersane Allah. Tapi bisa diduga secara disiplin ilmu. Ya, bisa diduga secara disiplin Allah. Misalnya ngeten. Bumi iku ning ndi sae? Manggone bumi sing nggone iku manggone ning ndi? Aku takok. Saiki bumi lho nang ndi? Aku takok, bumi ku ning ndi? Ora iso jawab to. Ngono kok bogoni, mulane ra barokah urip kok. Nggone dhuwit roh nggone bumi. Cek bumi lho saiki nang ndi? Nang ndi? Gak roh to? Nggone dhuwit ning bank roh. Gak bumi lho manggone ning ndi? Gak roh. Nah aku roh, aku kiai. Bumi itu, nak istilahnya hati-hati soha itu, bumi itu neng banyu. Bumi neng banyu neng watu, diolak-walik. Pokoknya terakhir itu, ala dhuhril khut istilah kajian Nabi. Bumi itu neng gegere iwak. Tapi gegere iwak itu semaknamu. Kowe itu belajar kamus, dhuhrun maknane geger, khut itu maknane iwak. Tapi apa tenang ngono iku kan yo ora roh. Gak kisah kita bedai, iwak tongkol di pangan itu jenenge apa? Enggak jawab ben latihan bodoh. Maksudnya iwak tongkol di pangan itu jenenge iwak. Kowe kok roh nek iku jenenge iwak? Terus cara ana wong ahli medis, terus ning kono iku ana protein tertentu. Soale wong ilmuwan medis sing ngerti nak tongkol iku obat penyakit tertentu. Kira-kira darani spontan iwak apa obat? Obat. Saiki kowe roh wit ganja, iku darani wit dengan nama wit iku apa langsung darani ganja? Ganja. Iku sing mari wong mesti keliru iku. Dadi kowe roh gendera ngono iku jenenge tauhid apa iku takrir. Misale. Dadi wong iku misale Mustofa ini lho ngene iki. Dekne jenggoten sunarasa ora kober nyukur mergo ribet wae ekonomi. Misale. Terus wong kuru iki sufi apa ora kok bermakmur. Lho ki orang tau ora rasane dadi wong alim tak warai. Kok suwe-suwe ora alim dhewe. Nah iku disebut wa allama adamal asma. Jadi kabeh wong salah iku awale iku salah nama. Jadi misalnya kamu peneliti ilmu medis, kemudian pakar ilmuwan herbal melihat apa? Tumbuhan tertentu yang fungsinya itu misalnya
penyembuh kanker. Spontan itu nama Tuban itu lama-lama hilang. Jadi jenenge penangkal penyakit kanker. Dia nggak penting nama Tuban ini. Ini penting dalam disiplin ilmu. Makanya begini misalnya, ini awas jawab, awas nak keliru kayak keliru fikih. Saya punya toko emas, mau digarong sama Zaid. Terus kemudian Zaid duel dengan saya membunuh Zaid. Itu dibenarkan syariat enggak? Kalau Zaid ingin bunuh saya bunuh Zaid ini dibenarkan enggak oleh syariat? Dibenarkan. Dan enggak ada kisos bagi saya. Dan Zaid ini muhaddarun damu, darahnya muhaddarnya pembunuhnya enggak kenapa kisos. Terus Zaid ini spontan status mukmin apa penjahat? Penjahat. Lalu dalam pengadilan saya disebut pembunuh mukmin apa pembunuh penjahat? Pembunuh penjahat. Kalau saya dikatakan pembunuh mukmin, masuk ayat wa may yaqtul mu'minam muta'ammidan, siapa pembunuh orang mukmin maka di neraka selamanya. Tapi nak dibedai, lha mau penjahatnya agamane apa? Mukmin. Lah anak saya ngomong Menko Polhukam membunuh sesama anak bangsa, ya malah repot meneh. Lah anak Nabi Adam sing sugeng, lah ya hak. Sing nyolong ke dulurem, mengko ya anak putuku. Tinggo dulur kok ora oleh misale. Sing dicolong ya putune Nabi Adam sing nyolong. Oh, kira roh ta saiki. Kira tahu mikir. Tahu mikir. Ora tahu. Ketara potongane kok. Lah saiki bumi sing mbok goni iku manggone ning ndi? Nang atmosfer, nang sistem galaksi, sistem bamu iki tak bumi iku. Tapi dhisik wong Yahudi ku wis pinter. Wong Yahudi ku mulai dhisik wis pinter. Mat Muhammad. Jare sok ben ana kiamat, iya sok ben kiamat. Terus bumi iki digenti ta? Iya jare kan itu digenti. Terus pas kiamat ajur iku kan sok ben wong dihisab. Lha iku sementara ditakoki. Dadi wong mulai Nabi Adam iki kan dipendem. Lha iku pas peralihan itu sementara takoki. Cara kowe bakal jawab botol. Nabi kan gak iso bodoni kowe kan ora iso. Wong Nabi ora oleh napa? Kira tahu pikir, sebenarnya pas ke kiamat belum aja tem takut. Mustafa misalnya mati, pas kiamat kita takut di mus. Kira-kira di temang sana neng gue tunggu bumi ini dijur kok, takut di, kamar. Pas kiamat itu, pas bumi dijur dulu. Oke malah ajur pisan. Gak ditakut. Lah iku ilmu paling angel bagi. Jadi wong salah itu mesti diawali sangka salah penamaan. Nah, salah penamaan itu sudah ada kekacauan. Iku ning fikih ana jenenge bab sial, kowe nak duwe bojo utawa duwe donya, kok ape direbut wong, itu kamu boleh adifak melawan orang itu. Dilebokno ning bab sial nggih, ning ngene fikih ana apa kitabus sial. Orang boleh membela diri bahkan kalau terpaksa. Kalau kamu mau dibunuh, kamu boleh membunuh. Dan yang dolim ini darahnya diabaikan, artinya tidak boleh ada tuntutan apa? Kisos. Lalu yang seperti ini tuh yang menonjol sifat mukminnya apa sifat penjahatnya? Apa? Sifat penjahatnya. Makanya itu di bab tolak, ini tak warai cara ngalim fikih. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita kalau lunga terus bojomu gak nyambut. Bojo kok ngono, iku ora bojo blas. Itu tolak apa enggak? Itu diperdebatkan. Ora bojo itu berarti kalimat tolak apa enggak? Ayo, ngaco-ngaconan ayo. Sing muni tolak piro ngaco, sing muni ora piro ya. Ora, ayo sing muni ora. Bojo kok ngono iku ora bojo. Kowe iku ora bojo. Saya tuh sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak pisoi wong gara-gara mangkel wong. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh. Nah, orang kuno kan wae setan. Apa sandika lho orang Jawa? Iya, setane gentayangan setan sing ndi ora roh. Takok kula ngeten, Gus, kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya, itu tolak enggak? Aku sebagai wong disiplin fikih tak tanya. Coba yang pernah ngaji-ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takok, Kang iku sing ngalami sinten? Mpun aku mboten sak takok sing ngalami, pokoke hukume sepundi. Aku mangkel suruh-suruh. Wis takok, mangkelno. Tamu suruh-suruh wis mangkel wis ora sopan.
Marai kiai. Wong iku ustaz ya rontok kiai wong. Ya tapi biasalah pedotan-pedotan rapati. Ilmune lamat-lamat. Cara profesor ya profesor madya lah. Maksudnya cara dokter ya dokter anyaran rong banyak apa penelitian. Cara mubalek ya cek amatir. Mun aku sebetulnya saya takok sing ngalami sinten, pokoke niki jawab. Gak ana iso wonge tak telepon saiki. Sampeyan kenal wonge? Nggih kenal. Tak telepone saiki. Mun aku serasa ditelepon pokoke dene guru. Oh tak iso ya, Mbak. Kowe iku ora usah dadi wong alim, sampeyan ku fasik, ganggu wong alim ape ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafat tolak itu ada yang eksplisit, itu ora butuh niat. Ada yang kinayah. Kinayah itu ya koyok tolak, koyok ora itu butuh niat. Mulane nek kene kenal wonge tak tilpune, tak takokane. Ngomong ngono iku niate tolak ta ora? Nangis pokoke. Wong kok ganggu wong alim. Nek ora takok aja takok. Lho kan ning bab tolak kan gitu. Kalau lafat itu bias disebut kinayah yang fikih harus niat. Jadi lafat kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafatkan atau yang melakukan. Mulane aku takok. Kowe kenal. Nak kenal tak tilpune tak takoke kalimat iku niate apa? Amin. Wah, wedi wong nangis. Apa nangis curiga aku terus sumat sakiku. Jangan-jangan wong iki. Ngono nangis. Para nangis wis aku. Niku kula. Oh, sakit waduh. Sakit. Segene kan wis magrib sik ben setan ilang kok. Mbok setan sing nemplek ndekne mbok sing nemplek kiyaine ra ora. Magrib sik. Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafaz itu jelas. Misalnya ada lafaz jelas menistakan agama. Hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafaz bias, lafaz ambigu. Misalnya aku ngenyak Mustafa, mus bocah lunak, amen ngrumat jenggot. Kan iso wae penistaan, jenggot itu sunah Rasul, bisa saja itu penistaan. Bisa saja ndak. Jenggot sing sunat amen diurusi, sing wajib ngrumat bojo dibarno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks nglakoni sunat ninggal wajib. Gojolkan saya itu arahnya begitu misalnya. Atau misalnya Mustafa sholat, kuno temai tenanan rukuk merah bener. Wong eno mangkel dianggap ngritik kuno. Tapi ahlul ilmi gak mangkel, mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut keliru-keliru lah wong sunat. Wae misal. Kan ini bias, ngono iku bias ndak? Nah, lafat tolak mulane aku takok, lah sampean kenal tiange, Kang. Aku wis sopan santun, karepku wis sopan santun, sampe ngempet mangkel wis men mboten usah tanglet terus tiange. Jenengan gak ada nomor telepone. Mboten usah takok nomere. Wah, semane batin kok kaget. Kiai nom surup-surup wae setan malah. Wah, mok Mbak. Kang, kowe ku nak takok juga ku wong alim takok hukum. Sembrono. Tolak iku nak lafate sorry eksplisit. Jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama, hukumnya jelas. Masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz apa? Bias. Itu di semua konteks. Misalnya gue ning Singapura, wong Singapura dinamis mobil mesti ngono. Hebat orang Singapura dinamis. Tidak kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu ngenyek wong sak Indonesia darah. Apa kok ora di penjara? Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong ngono. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas. Menteri yang ngomong ngono, dosen yang ngomong ngono, semua narasumber. Kok ora di penjara kabeh? Kuwi ora trimo nistakno satu orang sebangsa dan setanah air. Ayo ta. Wah penjara kan ora narasumber. Kalau Polri ini tak penjara. Tapi orang ngomong gitu ya ora iso di penjara. Niate iku kan motivasi ya, Bang. Sanggeut senenge wong Indonesia, aku ora kepengin tertinggal mek Singapura. Carane ngomong nyerempet ngene. Ya siku sak pilihane mau ikut tok. Paham ya? Balik kok kowe misale ngaji ngantuk, kamu ngomong, "Tiba ngaji ngantuk, ada nang omah." Ya lumayan ngaji ngantuk tuh dipandang matu karan mbek bojomu bisa. Ora gelem, mboten, Gus. Wong warung kula mulai ngomong. Kang lafat iku jelas lafat kinayah butuh niat. Lah kula badhe konfirmasi mbek tiyang. Niku niat tolak napa mboten. Nangis malah, takok kok nangis. Curiga wah. Mesti masalah. Namun kan sholat riyen ben setan iki. Sholat maghrib, kalau biasanya mulang anak kula tak pernah.
Anak kula takon terus dhewe. Wah, Gus niku kula sing alam. Bojo kula niku anake kiai, kula niku mboten anake kiai. Kula seneng mbek bojo kula. Bojo kula ora seneng, mergi kula niku mboten nasab ra kiai. Kula niku wis ora tau diperlakukan sebagai napa? Suami. Mun bertahun-tahun kula sabari, mergi kula niku disepelekno, kula mboten kiat muni tadi. Kowe ku ra bojoku. Niat kula mboten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Oh, nak niku ora tolak kan. Jelas mboten. Sak didono takbir teng Iyana. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab I'anatul Thalibin termasuk kinaya adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya. Dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kowe mantel ambek anakmu, kowe ora anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok kowe ora anak. Mesti kelakuanmu ora kaya sebagai anak. Ya Allah, jadi kok ngene jogeman wani wong alim, kualat. Nah, lafaz itu seperti itu semua. Coba misalnya tentang penistaan agama. Mesti ada lafaz bias. Seneng wong wedok mesti ana lafaz bias. Saya jajal ke ngredaksekno cinta apa ya, ana sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niatnya gini, aku nak rawur kowe iku bingung, kan gak jelas. Maksudnya iku piye, kan gak jelas. Jebule dekne iku biasa ditraktir pacare. Kawar iku gak ono sing traktir. Sing wedok GR iku maknane sen. Lafazane kan gak jelas. Bareng ternyata konangan mendua mentiga. Maksudnya ngomong ngono iku piye? Ya maksudku iku nak ono kowe kan akeh alternatif dadi. Nah, di dunia itu selalu ada lafaz sorry, ada lafaz kinayah. Itu sorry itu tidak butuh niat. Bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi orang wong kok mending ini. Misalnya orang wong mending ini, kakek aneh merah putih, mesti subversi. Kakek aneh bendera tauhid, mesti subversi. Orang kok mungkin, mesti yo. Kakek aneh ulama, mesti subversi. Tapi nak mending ini. Kakek aneh Zaid tanggaku. Baik jare wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara wong akeh ulama, tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Bingung gak ngadepine niku. Paham ya maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ulama, tapi sing misal iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Paham? Lho, setalate dadi hakim padha mikir. Zaid. Nah iya, mulane angel dadi hakim yo angel. Sing gampang yo dhewe paham gitu dadi. Angel mergo di antara kangelane hukum disebut wa allama adamal asma. Jadi Allah pertama mulang Adam itu cara bikin nama. Mergo nama yo bingung. Saiki misale ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang dolim, pemerkosa. Terus saiki mbok bahasakno ngene, karena pemerkosaane mukmin kowe bahasakno ngene. Seorang mukmin memperkosa. Oh malah penistaan agama, wong mukmin kok selipno ning pemerkosa. Tapi kok nane nggone bab syafaat. Kowe ngaji bab syafaat. Kok keterangane ngene. Mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di sepuro. Piye iki jajak? Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena berhak mendapat, tapi ketika kriminalitas nggak boleh orang ini disetatuskan mukmin. Itu mulanya Nabi nanti ngendikan la zani hina zni wa mukmin wala syriku sarik hina syrik wa orang wong zina dengan status dia mukmin, orang wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan jadi koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab tetap mukmin. Tapi kalau ditanya apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Jawab tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin, sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu pezina? Tidak. Terus dibangun. Mulane apa petakok mungkar nakir? Apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa delok ra ini semantel terus pukul. Nah, ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ora pinter-pinteran. Mergo nak pinter-pinteran kok ana sing pinter ngerayu.
bahaya. Mulane Allah tetap paling pinter pengiran. Jadi malaikat itu tetap iso, rapati pinter lah iso. Bukan malaikat kok Jibril, malaikat yang masal-masal. Jibril pinter, mau ketua orang pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya tengok orang masar, raine gendo-gendo tidak ireng. Sing soleh-soleh raine padang. Terus malaikat gampang deh, pinter kan? Raine ireng just giring rokok padang. Jadi malaikat kan, engkau sing kelip-kelip, lah aku sing mirip. Garuk sing ra ono nur, iki kelip-kelip. Mulane jogeman duwe nur napa? Kelip-kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Mulane terus temangsang ning Araf iku. Dadi ono dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale ra cu. Iku terus ning Araf ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong ning swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam. Nangis kepen swarga. Mbek pangeran dibuli, anggere ben swarga diadepno neraka. Roh neraka kon pun Gusti sementing mboten mlebu neraka. Wis gak njaluk swarga mboten, sing penting mboten. Terus diadepno swarga meneh Gusti mosok delok tok ra. Waduh ana ning neraka. Diadepno neraka wis. Pokoke piye, sementing gak mlebu. Semono terus. Wong nganti kapan ra roh. Tapi insyaallah suatu saat dibawa swarga. Nah, susah, jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu itu nakal, mesti gue spontan, gue itu anak. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga gue dihormati bojo, kadang spontan menikah gue itu bojo. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri, makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Mulane kalau takok, kan kowe kenal sing nglafadzno iku, mboten usah tangkel Gus. Aku mulai rodok mangkel. Gadah nomor tilpune, kula tilpune mboten usah Gus. Ngamuk kula. Wong waras lho. Cara aku ki khusuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Takok hukum malah ora. Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis deh. Wah curiga, mesti cair dia. Pada maghrib terus kalau terang. Jadi tidak gampang. Jadi eling-elingin apa? Wa 'allama Adaman asma. Mulane nganti ana sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane India illa asmaun sama itu wa antum wa abaukum ma anzalallahu biha min nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ana wit gedhe jare iki bae, terus ana wong liwat muni amit Mbah, putumu ape liwat. Coba iku mbok arani tukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe. Wah iki enak iki nggo bakar botol. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Podo Lata Uzza itu dipacaki koyok pangeran akhirnya disebut pangeran. Podo Yesus nganti darani pangeran kok disakralno. Mulane cara Quran anggo jelek gampang. Coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Nah, terus rapati pangeran. Jajal ono misale, alhamdulillah ya Gus kula ini didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes nyambake. Karena kaya mangan iku sehat. Wani bahasa. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam kana yaqulanit toa. Kok mbok arani pangeran bingung kira-kira mbok sugoi sambel ku yo doyan. Cara ning Jogja itu kok ana gudangan yo dintekno. Lah terus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka enggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jilmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi sama. Kowe fanatik milih si A. Bupati harus ini, gubernur harus ini karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya nak gak milih itu koyok salah. Tapi jajal kayak Fatih, di sekolah itu matematika untuk papat. Terus tahu ramu enggak?
Dia tahu pilihan kelas gak jadi. Tapi saya ingin nyalon gubernur gak apa-apa dijajal. Kan gak mati fanatik. Dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, nggak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, akhirnya kan kayak sakral. Bang Nabi lah bebas sifatnya seperti itu. Mana yang gerono kesalahan itu dimulai salah memberi nama. Kalau uang mesti bojo, mesti gara-gara nyingkat garwa si gare nyawa. Wah, tinggal bojo kok. Puing. Jajal bojo warane kanca anyar. Biasa wae kanca anyar. Kadang lunga kadang ketemu. Ben bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting. Soale kelon-kelon bariku tukaran, bariku wis damai meneh. Lho Nabi ku lucu, ada bojo ku enteng. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus. Matur ya Rasulullah, kula niku tukaran terus mbek bojomu. Kula ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana? Jadawe Nabi lucu. Aku engko komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat wong iku dia anak meneh bertukaran. Nabi guyu. Lah iya kok aku wis ngelek-ngelek. Bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, aku tau ngelek-ngelek bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ora melok. Melok. Malah masyhur hadis iku. Lha mangane kiai kuwi akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter nggih kathah. Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiyaine. Pancen bojomu iku judes. Wong wedok sing ora hake suatu saat rukun kelon meneh terus kiyaine dirasani, "Dek kiai iku jeng kemelek." Kowe tau dikomentari. Wong nek ana ngene iku ora usah. Pokoke nek ana nglapor ngono wae. Wis lapor pun, wis mulai. Terus, lho ya yuk gak ada solusi. Ngono iku ora ana solusine, wis mulai. Ora aku tok aku yang alami wis ngono tok aja. Masyhur nek gone tarik-tarik ana wong ape lapor Sidina Umar kereng-kereng wong. Tentang bojone ngamu. Bareng pas lapor Sidina Umar wis presiden, wis Amirul Mukminin. Bojone juga derbi. Sampun ya Amirul Mukminin. Lho sampun piye urung matur? Sampun. Sampai lah yo wis kondo apa sampun. Maksud piye? Jebule dine nggih ngalami. Oh, kecewaan lho. Ora iku padha wae itu. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-eling apa wa alama Adam al-asma. Jadi angger ono wah. Coba orang kok ndak kiblat Amerika gimana? Darane negara superpower. Darane presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nak sumpah ku yo sumpah. Ya biasa saja, dia manusia yang punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasanya itu orang yang luar biasa, super power. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, waya mati kan? Mati. Amerika waya ono badai, ya ono badai. Meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa ya. Tapi kita ini sering keliru, membuat nama keliru. Itu semarahi terus akhirnya rapati percaya berpengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Ya mau wet gede terus pantasnya ono gerdugune, wong rono wedi mergo ono. Sebelum ono wong nekat manggon kono ya santai ora ono piye. Kalau ditonggo senane turu teng kadel yo ora piye-piye tak takoni. Lah kira apa dituru kadel enak Gus, gak ono sing ganggu bar. Kupon dilebet. Yo ora tau ono setan. Dia bolak-balik Gus loro weden ya. Tahu tak lilin ya. Weden ku diri. Wedene sing wedi. Weden itu dikudang. Hantu itu dikudang. Medeni dene diparani diri. Cek aku delok raimu. Artinya gini, nganti kowe wedi-weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia. Mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan ya. Jadi bolak-balik itu salah. Lho kula niku rada kendel, riyen kula nggih jereh. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapaknya. Kula isih eling belum kalimat. Hak kena diwedeni jin. Yo oleh wedi manusa wedi ku yo oleh. Tapi ki sing syukur kowe pangeran. Kowe ditudono pangeran ana makhluk ning liyane kowe. Dadi ben kowe ro ana makhluk ora manusa tok yo ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu ndak saya tok. Aku cek eling terus dewe. Iku ya sama bedane. Dadi memang ilmu itu luar biasa.
Iku lho nate berkali-kali sawangan ana weden lawang kula tak buka raine piye to ben. Riyen ya wedi tenan. Jebule Mustofa ya ora. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ana pocong marani omahmu totok pocong. Terus kowe salam. Piye kan? Kaget tapi. Lho nak kenalan rene buka aja. Wah, mesti kecewa semane dari macam. Karena ada sesuai rencana. Iya tar. Dari iku mulane wa allama adamal mulane fisik itu penting. Sampeyan tak ceritani. Wong diarani qalbun. Qalbun artinya mola. Jadi mergo wong kadang seneng, kadang gede. Mbek bojo kadang seneng, kadang gede. Kok qalbun ati mola. Coba sesuatu kabeh ku nama didesain pangeran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Said Husain ketika dekati Karbala itu tanya ini mana sebagai pengawal disebut ini Karbala sejauh Said Husain ada karobun wa balaun karobun itu susah balaun itu bencana delalah beliau gak bundut kemudian jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu paham ya Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah Madinah disebut Madinah, mereka jadi kota Islam Madinah itu Rasulullah disebut Madinah. Mekah itu riyen jenenge Bakkah Mekah, maknanya taqwa a'naqal jababira. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu. Wis ngono kersane to. Mergo maknane bibak kata Bakkah maknane taqwa a'naqal jababira. Orang yang angkuh akan tunduk di depan kota Nabi. Itu pengiran. Di pangeran dia nama itu mesti dipikir. Nah sehingga ya sudah seperti ini yang kita alami seperti ini. Nah kemudian manusia yang salah memberi nama. Waktu dipuja-puja terus ini wingit. Ini orang ditunggu nih baik. Isa darani jelmaan Tuhan. Hayula ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat Tuhan itu logos. Mulane semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi, semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan tuh log, logos itu terus sing gentayangan sing dadekno ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhirnya nah cara wong Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah itu apa? Mulane anggere sampeyan ngaji tauhid pertama diwarai Allah itu zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat wasa. Jenenge sifat mesti nempel. Saiki ana sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Mumpun terus. Jadi tragedi nganti sakniki. Mulane nanti ana tragedi. Coba kalau mereka berpikir benar Allah itu zat sing wajibil di mulane ojo geman iki kula suwun salah nama iku ojo. Lah kowe misale ana cah wedok ayu seneng terus aku ora iso urip tanpa ndikne. Lho kok mensifati itu kan berlebihan. Lha opo ke nyifati cah wedok sing mbok senengi saya tidak bisa hidup tanpa dia. Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman orang kenal dia ini wis urip. Tapi aku nak rabe ini iso bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Ya guyu-guyu ning warung kopi dhisik, bahkan ning kamar dhewean guyu-guyu bolak-balik misalnya. Nah, ketika kamu menstatuskan berlebihan saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Mulane anggere ana kesalahan iku jolokane Quran India illa asma'un samaituha antum wa sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi. Paham ya? Ini penting kalau aturno ben roh. Ya saiki mau tak takok iki mau. Jadi umpama ke dadi hakim iku pakai teori apa? Jadi kula suwun gitu ya. Pokoke nek aja geman ngomong bojomu ki tak pegat karena itu sorry. Kalau sorry eksplisit niat apapun enggak diterima. Tapi kalau kata itu ambigu atau
bias itu tolak tidaknya menunggu niatnya yang melakukan. Lalu kalau takok, Kang kowe kenal tilpune mboten? Mboten usah ditelepon terus. Wah semuanya. Tapi mulai tak tangisi sakit. Wong ora kiai apa dadi kiai amen diamu ibu june. Akhirnya wis ngene Kang, gak usah pegat, minangka kowe tuku derajat, kono mangkel untuk kowe mergo kowe ra wis opae kei hak ngamuk. Ya Gus. Siap. Ya semoga kowe kondo bojomu jare Gus Ba, kowe kei hak ngamuk. Wong ngamuk manusa ya ana batese Kang, kok ya kesel. Apa tak kei fatwa liya sing rada kurang ajar apa? Suwak duit terus sesuk gak ngamuk ya bener. Mesti kowe iku salam loro. Wis ora Gus melarat. Nggih, iku sing mari. Misale salah ra Gus tok iki gampang dandanane. Ora Gus ditambal Ferrari bisa iso. Ora Gus melarat. Karo dhewe kuwi lha opo ora binding bareng yo aneh-aneh. Tapi ganteng bocahnya. Mergo ganteng. Ganteng kan iso ilang, kan mangan gak ambek ganteng. Wala asgharu pun kula terusna. Layak zubura ilang, maknane layak liputi ora kok pandu sanging apa. Apa miskalu darotin, apa napa? Pokoke darah iku cara saniki pancen partikel atom jenis darah. Sampeyan delok teng kamus-kamus modern, darah itu partikel terkecil gitu. Pokoknya partikel lah, enggak bisa dibagi lagi. Tapi nak kiai kuno maknane semut budak ana sing darane wiji sawi. Tapi kiai Jawa Timur maknane sak lugut. Waduh. Sono santri sing kurang ajar. 0, sekian lugut. Ya nak sak lugut itu gede. Ora 0. Sono sing bener. Pokoknya butuh iku Allah iku pirsa barang paling cilik sekali nganti iso gawe yo mergo pirsa. Ora iso gawe ora iso pirsa. Fisamawati kang dalam pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem. Kecil apapun barang sing ning langit di bumi Allah mesti pirsa. Wala asgharu lan ora barang sing luwih cilik mindari kasih mengkono kabeh wala akbaru lan ora sing luwih gedhe. Illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubin kang jelas, bayinen tegese kang jelas. Wa ta'al kitabul mubin wa Allahul mahfuz iku Allah sing mahfuz. Lihat zia supaya males sapa wa ta'ala fiha ing dalam lihat ziyal ladina aman. Fiha ya. Ono fiha lihat zia fiha. Fiha apa fihi? Iya, fiha. Ya kabeh. Sangat. Hah? Sangat. Lihat zia apa? Saya tak coba. Fiha ing dalam sa'ah. Lihat dia supaya males sapa wa ta'ala fiha ing dalam sa'ah ing dalam kiamat. Maksudnya sebenarnya wis kiamat yang wis kadung fiha ya ing dalam kiamat. Maksudnya ing dalam. Lha mau tak jawab ya, tak usah pas donya hancur mau pening iki. Ya. Hah? Orang dijawab ya sebenarnya rasane dhewe ditakoni. Kok takok sebenarnya ora. Jadi ngeten kula nate maca teng kitab, kowe ngambil ya kena ora ya kena. Mau ini kita kitab. Jadi menungso niku mulai Nabi Adam sampai kiamat. Iku kira-kira somben niku pas kiamat anjur niku. Pangeran mau buta ada kira-kira mau gedene sak beras. Beras. Karena manusia itu yang bener-bener bibite, intine manusia itu ora nganti sekian nano, jadi 0,0 sekian. Pokoknya per 1000 pokoknya kecil sekali. Jadi nak Allah misalnya ngumpul wong manusa Nabi Adam sampai kiamat itu paling mau buta wadah sak beras. Jadi nak bumi dihancur gak masalah. Kowe aja mikir Mustafa gede. Terus jejere hulak juga gede. Ora usah ngono, jejer miktisen yo. Saiki tak bedhe, mun sampean anut kula, saiki tak bedhe. Zaman Nabi Adam sugeng itu sitok ta loro? Gak Nabi Adam. Ndak jawab saja. Nabi Adam kan satu kan. Di tubuh Nabi Adam itu ada orang seluruh dunia ila yaumil iku mau cukup neng mani sperma sing Nabi Adam. Iya toh? Lho iya toh Kang. Kan enggak mungkin ini berkembang tanpa master. Iya toh? Jadi zaman Nabi Adam sugeng neng gegere iku ana calon wong satu. Padha kaya Mustofa niki misale Rabina, aja Mustofa Ayu. Iku kan berarti misale ada anak 8. Kowe ndek anak 8, berarti manimu iku nyimpen wong pira? 8. Lah anak raja-raja Arab sing bojone 4 anake dari 8 raja-raja. Wakil apa? Artinya apa? Materi untuk orang berapa tadi? 28 kan cukup disimpen
Sperma. Sperma wae ana sing pokok, ana sing intisari, ana sing muwadah. Ora kabeh iku inti napa? Ya berdasarkan ya ora kabeh inti ana sing muwadah, pengaman, is normal kabeh barang gak mesti ana wadah, penutup, pengaman, terus ana sing bener-bener inti. Ya sing inti ning kitab-kitab Al-Sanah disebut nama ajbud danab. Sing termasuk 8 hal yang enggak rusak ketika kiamat kan ada 8. Ajbud danab karu khilafin soal kan ada. Apa gitu 8 hal yang enggak hancur ketika kiamat. 1 roh, napa? 2 materi manusia disebut apa ajbud danab. Terus kursi, aras, kolam kan ada ini. Lho nggih, nah. Lalu materi ngene iki, rai-rai Mustafa sing ngene iki wis gak kanggo mesti dibuat iki. Lah anake nganggo rai iki berarti ini swarga wong elek-elek, rai Bantul ana, terus rai Devi ana ya ora kacau. Dadi mau dijupuk master itu. Terus bathuke Mustafa mau digo bukti tahu sujud, mbok ukurane ngecap, mbok ora ros, pokoke pangeran ndi. Mboten cap kan itu. Ukurane iku didelok. Anggere masar bathuk muruk berarti sujud bener. Pokoke yauma taral mukminina wal mukminat yas'a nuruhum baina aidihim. Dadi ukurane gampang, anggere bathuke muruk berarti sujude ditampa. Lah anak remang-remang kok sampe dites. Dites ngarepe wong akeh pangeran nyeluk, "Zaid rene." Nggih Gusti. Kowe tau sujud nggih aku? Nate Gusti. Terus dijajal. Saiki sujud. Lah iku wong sing ning donya ora tau sujud, pas sampe sujud iku jengkang kaya apa? Kaya kayu sing keras. Pas sampai sujud jengkang itu disebut pangeran wayud auna ila sujudi fala yastati. Mereka diminta untuk sujud tapi sudah tidak mampu sujud. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kan yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mereka pernah diminta Allah untuk sujud di dunia ketika masih sehat, tapi mereka menolak sujud sehingga mereka ketika dites di akhirat pas sujud tidak. Tapi orang-orang yang sujudnya diterima itu wajahnya ada nurnya, tangannya ada nurnya, semua tubuh ada nurnya. Itu yang sempurna. Sehingga ini langsung ashabul yamin. Itu disebut fa'amal ladzina yattaqu sujuhum fa fi rahmatillah. Jadi malaikat itu yo gampang. Tugasnya malaikat itu gampang. Mergo ning mahsyar iku apa wis desain raine wong apik iku muruk, raine wong elek iku peteng. Jadi malaikat jadi gampang. Wes gampang betul. Angger sing padang ya kumpul padang, sing peteng-peteng. Terus langsung dikei garis swat. Iku faduri baberahu bisuril lahu. Terus dibentangno pager. Lah pager iki karena saking cepete, wong sing remang-remang terus temangsang. Lha iku dadi arah. Sing karuan padang ning kanan, karuan peteng ning sing remang-remang temangsang ketatap pager. Nah, sing kiri langsung faduri babenahum bisuri lahu babatinuhu fi rahmah yang dalam itu otomatis jadi swarga wa zahiruhu min qibalihil adab. Sing iki langsung jadi neraka. Ya sudah seperti itu. Jadi malaikat itu tugasnya ora kaya KPK, kaya polisi kesuwen investigasi ora. Wis ana ya disebut si mahum fi wujuhihim min atharis sujud. Jadi sing apik ya ana identifikasine. Sing wong elek disebut ya raful mujrimuna bisi mahum fa yukhadu bin nawasi wal. Dadi penak malaikat. Dadi kok jomblo malaikat terus ribet boten. Mulane anggere sing suwi mulang tafsir Jalalain, mulang Isya iku ning gone swarga ning gone kuburan ya ora suwi. Perkarane malaikat ya duwe sandi, kok raine padang. Paling tak kok basa-basi. Prosedur nggih pantes-pantese kula tangkleti nggih, monggo dimulai. Wis ngono. Tapi nak raine wis mesum. Raine potongane mesum antemi ngono suwen. Paham ya? Jadi kabeh iku ono prosedur. Terus Allah iku gampangno prosedur. Mane misale ana wong seneng wong liya, bojo iku roh. Wong ora iso bodho iki. Misale ki ndek bojo, bencekno, paling lampu abang roh wong ayu ki delok. Mbok khilaf ya mergo tetap tubuh itu tidak bisa bohong. Delok seneng, delok penelitian itu bisa. Kira iso ngelak bojo, aku peneliti. Tetap dianjuti, tetap. Tubuh kita itu tidak bisa bohong. Sama ketika tubuh kita benar-benar sujud yang pangeran itu direaksi. Dan reaksi itu semuanya jadi nur. Habis semuanya jadi apa? Lah ana sing dadi nur disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati napa? Yas'aluhum baina
di mbabi aimanihim iku sik muni yaqulu rabbana asmim lana nuruna. Wis nure ning rai ning kaki ning kabeh sik muni rabbana asmim lana. Mohon ya Allah nur saya disempurna. Iku wong sing nure sempurna iki malaikat nyekel rawani karena dia pasti ashabul yamin. Lah yang enggak punya nur ashabus simal. Nah ketika penggaruan ini sing kena sing remang itu sudah temangsang. Lah temangsang iki jenenge ashabul a'raf wong sing ning pager. Lha disebut wa bainahuma hijab wa alal a'rafi rijalu ya'rifuna kullam bisima. Lah nek kepengin jajane pager ya mong. Lha yo sing pager ku sakake. Dadi nek ketemu wong ning swarga delok mok salamun alaikum jero. Salam yo kamu. Sakake kok sakake. Mun ora usah nang ngono. Jadi sujud ditampa iku ora kok alamate rupane bathuk ning mboten. Masuk ben tes-tesane niku napa? No. Ya caranya gimana? Ya latih zaman teng donya niku wis sungkem tenan ning pangeran. Sing gua alami saiki kabeh kersane pangeran kowe kudu sujud tunduk ning kabeh kersane pangeran. Rasa kakean takok, rasa kakean protes. Ya dadi sampean pas bumi hancur iku Allah mung butuh. Sajane ora buta, apa iso wae, tapi jelas iku kira-kira iku mau sabar. Nanti wonten sing ngitung mau sabar. Nggih sebab sampean pikir saja. Materi yang jadi manusia seluruh dunia itu dulu yang bawa siapa coba? Itu kan ibarat gini. Sak klungsu, ngerti ge sak klungsu apa? Anak wit asem itu. Bijine asem itu orang Jawa. Klungsu itu ada apa saja? Pohonnya asem ya di situ, daunnya ya calon buah ya. Calon duplikasi yang nanti jadi kelungsu lagi yang melahirkan kelungsu-kelungsu lain ya di situ. Lah anak kelungsu iki terus urip nganti kiamat itu ya menyimpan kepadatan berapa coba? Nggih mboten. Pitik pertama iku nyimpen gene wong pirang juta. Gene pitik piro? Dadi ora tau to mikir ngono. Malah bingung wong sak menake didokok ndi wae. Kuwi ora tau mukmin tenanan. Utawa ngene nek ra pinter kaya kula, pokoke Allah kuwasa ngono ya apik model pokoke. Pokoke penistaan. Pokoke bendera iki, pokoke tauhid iki ngono ya kena pokoke nek ora iso ilmiah pokoke ya. Dadi ilmu loro siji ilmiah nomor loro pokoke. Terserake milendis pokoke. Milendis gampang di. Pokoke. Jadi menungso iki nyimpen iku mau misale pertama klungsu sing digawe pangeran. Iku ra yo calon wit asem sing kepedi. Berarti apa? Wite yo di situ. Calon godhong ya. Calon buah. Calon duplikatnya jadi klungsu ya. Di situ. Lah nek iku nganti kiamat berapa wit asem sing kepedi? Dulu pernah mosak. Jadi aku tapi mau contoh-contohan mbek Mustofa nek ngono iku mau. Dadi aku tetap matur Gusti, tapi aku jejer Mustofa. Mergo ngel-ngel lho. Ning dunya ora nyafaati ning akhirat yo ora nyafaati. Men jejer nabi kowe pas iku tetep men jejer. Aman apa? Ya kowe jejer aku mau sing tak geret. Tapi nek awakmu gede timbang aku yo kowe sing kecemplung. Pun contoh kira-kira manusia itu nak tenang. Jadi bumi pas dihancurno iku apa iku butuh sama. Artinya manusia sak dunya ya tentu Allah itu ora butuh maksudnya. Allah itu mau gawe sak muliku cukup bunga wong sak. Dunya lha iku cara ahli sunnah disebut ajbud banget, kenapa? Lagi iki Jawa iku ora ro maknane persis, pokoke maknane balung napa? Kodhok nanti kira gitu. Iki Jawa nak maknane apa? Kula riyen pas ngaji takok. Kula niku anake kiai dadi nek ambek guru rada kentel, gurune iku nate ngaji bapak kula, dadi kula ngaji dekne tapi dekne ngaji bapak kula, kula padhe kula. Anake kiai ora rada nakal niku. Mergo silang-silang. Sekolah ngaji Mbah Mun, putune Mbah Mun ngaji kula. Jenenge anak kula ngaji putune Mbah Mun kan silang-silang ngoten. Dadi wanita. Asbudana pun nopo. Mbok sekolah ya pokoke ngono. Jadi kok kodhok dielok-elokno iku. Dadi nak manane asbudana jare balung kodhok. Ya, kiai mriki nak manane lho. Terus kodhok iso kowe. Kok iso ana kodhok barang iki. Mergo jare nak keyakinane wong-wong ku ning ndi sih wanggone asbudana. Ekor. Kowe jare wong-wong tak penelitian tau mbok teliti. Ini buku. Lah sing ngarang ku nglamun engko nang koyo Sabak jare Wonosobo. Terus Nabi Sulaiman jare Sulaiman terus apa nah? Ratu Boko jare
Iku ora kowe jenis ngono aja krono. Wong nganggur kok nganti ngono. Sakake Nabi Sulaiman ya. Berarti pesek lah wong Sulaiman ae. Bojo kula tak didono buku iku ngamuk. Isin Pak. Mergo isin kok Nabi kok manggon Sulaiman. Berarti mamane gudeg jadah. Sakake wae. Ya Nabi Sulaiman ning Sulaiman ae manggone mangane kok. Gudeg jadah. Senai iso mangan gudeg kan wis sakit. Mangan apa berasa tak bareng. Sembrono buku iku ngapur. Sembrono mergo sabak iku yo sabak Yaman iku aneh-aneh wae. Nabi Sulaiman manggone ning Palestina kono. Nabi Sulaiman iku sing bangun Masjid Aqsa. Sing ning kene ana Masjid Aqsa ning Klaten. Masjid Sulaiman jenenge apa? Aqsa kan? Gak tau. Ya Nabi Sulaiman iku uripe iku bangun Masjid Aqsa. Masjid Aqsa iku anane ning Klaten. Enak ngono Ratu Boko, Ratu. Tapi aku yo maca ya wis seneng ae. Ya ana sing takok. Jenengan percaya ta? Lha percaya ta boten ngono kok takok. Nganggur kok nganti ngono ya Allah, ya Indonesia nganggur kok nganti. Saya takok buku piye Abu Dhanab kok apa sih? Tulang ekor. Lah yo gedene sih, Bro. Sudah. Tulang ekor. Nek ana kodhoke bareng iki iso ana mana kodhok. Iya. Ya mesti zaman ngaji ono. Apa? Balung. Balung kodhoke. Lah kodhoke kok ndi? Pokoke ngono. Iku mau istilah dole mau. Kadang nama iku hakikat, kadang napa istilah. Ya, tapi kula iki kan mau. Misalnya Abu Dhanab gedene sakmene, tetep Allah gadah sunnah. Pasti di antara itu karena wadahnya. Karena tutupnya. Yang jan sarinya kan tidak mesti seperti itu ya toh. Lho nggih toh mesti dunia misalnya kaya beras sing jan intine kan enggak sebesar itu kan. Paham ya? Kaya pelem sing darani pelem ya apa jajal. Aku mangan pelem, ayo jajal. Oke mangan peloke mek kulite. Kan enggak kan? Ada yang difungsikan kulit, ada yang difungsikan biji. Ketika seseorang muni aku mangan pelem, manane kan dagingnya. Dan itu ya makanya itu. Jadi nak tenang somben iku Allah iku mau gawe wadah sak beras. Iku cukup ngumpul wong sak. Mesti lho to. Paling mau sak detik, dia manggon kono sekitar 1 detik 2 detik. Bariku bumi digawe anyar terus dadi ora-ora masak, terus disebar meneh dadi gedene sakmene. Mustafa ya raine balik ini. Urung-urung ditata, engko ning swarga lagi nopo. Ditata. Ning masar urung. Yo cek ngene cek. Untune cek ngene iki pokoke cek protol kabeh cek macam-macam. Lah engko nek sekarang ahli swarga lagi dimodifikasi di salon di macam-macam. Tapi nek ning masar cek. Lah iku mulane dadi perdebatane Sunan Kalijaga mbek sinten? Siti Jenar. Siti Jenar iku muni ngene. Salat iku ning ati, ora usah salat iku sujud. Kalijaga. Lah kok ora usah sujud piye wong cara sarengat iku sujud. Soben awakmu saiki iku ora dienggo ning akhirat. Awak sing ngene iki soben ajur. Dadi rugi kowe sujud nek bathukmu, bathuk sing iki soben ra ono ngono. Dari pikirane apa? Siti Jenar. Mergo bathuk ngene iki ra kanggo soben. Soben roh tok sing ketemu pangeran awak ini iki ditinggal ning donya. Kalijaga ngamuk. Lah lalu yang jadi referensi amal, buku amal merujuk apa? Ya merujuk awak iki. Lah ya lah sing dirujukan ilang. Piye? Nah, akhirnya metu pokok jare sidine, pokoke ngono ketemu pangeran roh tok. Dari Kalijaga ora ya awake tok, pokoke ngono terus tukaran. Tukaran berjaduk-jadukan mbok menang ndi ra roh. Nah, jare sing pro Siti Jenar ya menang Siti Jenar, jare sing pro Kalijaga ya menang Kalijaga, wis macam-macam lah buku ya akeh ana sing menangno Siti Jenar, ana sing menangno Kalijaga. Tapi sing untung Deddy Miswar mergo filme payu ya sing penting iku. Nah, kalau sering takut yang Gus Siti Jenar ku piye? Lah tanggam nang takokno kaya ngene. Padahal kula maca buku tentang iku apa? Versi kiai kula gadah, versi wong alim iki gadah, versi wong nganggur ya gadah. Versi film nggih, naudzubillah. Ditakokno sing merano iku. Lah yang ngono iku ora penting, kan debat ngono iku ora penting. Sing jelas Allah gadah semua yang kita pakai sekarang itu nanti jadi referensi. Tetap pakai jasad kita yang
baru setelah lulus hisab baru jasad yang sekarang ini diganti. Jadi Mustafa Irung sing ngene iki sing tau digo sujud bersejarah Irung iki sampeyan ditoto. Mergo nak tetep Irung iki ning swarga tetep ana wong elek, paham gitu. Tapi kok natane iku engko apa? Paham ya? Wis karo ning swarga lagi apa? Apa rasa ditoto, Bu? Seneng sing punya kenangan. Ya oleh, Mas Din swarga kan sing dikarepno kesampaian misalnya gitu. Gusti kula minta wajah klasik zaman. Ya ora mungkin lah tetep isen. Ngabe gua terus kowe elek dhewe kan. Isen lah gitu. Dianggap pembantu malah repot. Ya jadi paham ya, jadi ada yang neliti di ulama sing ngendikan namun butuh nan. Mulane jari Abu Yazid Al-Bustami ketika ditanya, mboten iki kula mboten guyon, kula tetep ngaji kitab wonten takdire. Abu Yazid itu ditanya, bagaimana mungkin orang sekian miliar mulai dari Nabi Adam sampai kiamat, kemudian Rasulullah yang satu mensyafaati orang miliatan, yaitu mulai Nabi Adam sampai siapa? Napa? Kiamat. Jawab Abu Yazid Al-Bustami enteng. Lau syafa'a Rasulullah kullan nasi jami'an iku ra mu syafa'a qabdatan min turab. Menusa mulai Nabi Adam sampai kiamat itu rak mau koyok sak genggeman turab karena semua materinya dari Nabi Adam dan Nabi Adam mau digawe sangka sak genggam lemah. Akhirnya betapa entengnya Allah ketika menghendaki Rasulullah nyafaati wong sing salah mulai Nabi Adam ila yaumil qiyamah. Mergo innama syafa'a muqaddatan min turab. Lan iki kudu roh ngaji. Dadi ben roh dur, napa? Ben roh napa? Mulane penting sampeyan iman sing saleh nggih, ati sing seneng pangeran, sing ikhlas, wis ora usah drengki. Nak drengki aja go kegiatan, wis pokoke pantes-pantese tau drengki sithik-sithik wong menu. Tapi aja ditenani. Masyhur Rasulullah ngendikan, kowe nak suudzon be wong fala tu hakti kok coba tenang. Misale Mustafa bengi-bengi metu, ape opo? Terus mbok incang. Barang ngliwati merondo mlebu ta ora usah ngono. Metu ya ben metu-metu deh. Terus idza dzonanta fala tu hakti nak suudzon be wong aja buktek. Misale bojomu meta-metu cuma lah mbok incang. Apa kowe siap nak meta-metu? Karena itu kok mulai jare omahe ngono wis ora usah kok. Lah engko misale dekne selingkuh tenan bosen mbek kowe ra ketara. Pak, aku entuk sing luwih apik ke tak tinggal alhamdulillah di bojo sing ra seneng saiki wis konangan. Dadi sing syukur malah dipertahan. Iki ya goblok. Jadi sebenarnya Allah gawe dunya iku gampang, sing gawe ruwet iku kowe. Wong karuan bojo, Pak aku pegal, aku mbek kowe wis bosen melarat ra ganteng. Ya mestine langsung pegat kok malah mbok pertahan. Wong karuan ra seneng kok mbok. Makanya pangeran kok enteng hukum atolaku marrotan fa imsakum bi ma'ruf atas itu. Pokoke nikah kemungkinane loro nape terus ya terus nape pegatan yo. Pegatan ya enteng. Lah nape pegatan kok ape terus lho piye jadi. Misale kita bojo seneng wong liya. Piye? Kecuali ngene muni ngene tok, Pak aku asline seneng wong liya sing ganteng-ganteng. Tapi demi iman dan takwa. Keadaane jenengan tak tampa, berarti heroik kok. Wajib bertahan sing jenis ngene iki. Tapi wis ngono. Paham gitu terus klirune wong nak suudzon ditenani. Mulane dunya saiki rusak. Wong suudzon kok ditenani malah digoleki ning internet. Tenan ta ora berita iku hoax ta ora. Tapi men digoleki wae. Lha ora dawuh Allah mek Rasul ora wajib diimani yo wis berhenti di situ. Idza dzonanta fala tuhan. Napa nak kowe duwe dzon aja mbok mari gampang suudzon. Lihat dia supaya males sapa wa ta'ala alladzina amanu wa amilus sholihat. Diwal sape ulai kau temung kono alladzina amanu wa amilus sholihat ulahum tetep ulai ka maghfiratun te penyempurnaan warizqun dan rezeki karimun kang apik hasanun tegese apik fil jannati ing swarga. Walladzina te wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing dalem pira-pira ayat kita. Manane tumandang temriki fi ibtali ayatina. Tegese ing dalem batalno ayat-ayat ingsun. Ana wong sing saurip-uripe kepengin mengalahkan atau membatalkan ayat-ayatnya Allah, maknanya kepengen ngalahno agama Islam, ngalahno kebenaran. Ya ana wae wong sing kelakuane ngono. Jare sapa pangeran ono? Tak sembahyane ya ono jadi aku tetep melarat. Jadi gawe ukuran pangeran wujud ta ora iku mbek dekne iku nak njaluk disembadani ta ora. Iku berarti termasuk sa'au fi ayatina ai fi ibtalina apa? Ayatina. Iku kafir wong sing ngoten niku kafir. Wis jelas kafir. Wong wujude pangeran kok dibuktekno aku nak ndonga wujude ra dituruti.
Yang karuan no langit bumi ono barang maujud, angger barang maujud mesti ono sing gawe ukuran kok anggo awake dhewe. Sesuai dekne gawe ukuran ngene. Nek ayu tenan berarti seneng aku, angger gak seneng aku berarti gak ayu. Barang wis wujud kok. Artinya dia kan goblok sekali, sesuatu dikaitkan dengan dirinya. Sesuai muni ngene, loro tambah loro papat, nampa kei dhuwit. Angger gak pokoke dhuwit tak jawab 9. Iku gedeng ta gedeng. Gedeng. Iku wong iku sarap iso di rumah. Yo ora usah obatno. Ben rokok obate napa? Mukjizina hale ngapesno kabeh wa fi qiraatin guna fi mayati mu'a. Qiraat kita no. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Mboten qiraat kita. Mu'ajizin. Ayo bener kula. Imam Suyuti pancen teng harokate Jalalain apa mukjizin kan? Yang qiraatnya kita wa fi qiraatin, nggih mboten. Kak, qiraat kita no nggih Pak. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Imam Suyuti milih sing mukjizin. Mulane beliau ngendikan wa fi qiraatin mu'ajizin. Lah sekarang kitab kok aku yo mu'ajizin wa fi qiraatin mu'jizin. Paham ya? Iya kan tulisannya teng Jalalain lho. Mu'jizin. Nak mushaf kita mu'ajizin. Nah, Imam Suyuti milih mu'jizin. Darani kira kita wa fi qiraatin huna fi ma ya'ti mu'ajizin. Isbiat, paham ya? Tapi sama-sama sapaan. Waladina sofi ayatina mu'ajizin. Paham ya? Terus misalnya kita sing aran ya mu'ajizin wa fi qiraatin mu'jizin. Nah Imam Suyuti mu'jizin wa fi qiraatin mu'ajizin. Sekali wong alim tenan jan ono sapah barang sekali keren. Wae ngaji iki keren Sokoke jos, sokoke roh nano, roh sapah, ya roh bingung sokoke apel. Wa fikir aswa gaya, soalnya rumah aku segaya. Ngasih Jalalain iso sapah iso macam-macam. Wis ora. Wa fikir aten siji kira ahuna ing dalem kene fi malan perkara yati kang teko apa wa fikir aten mu'ajizin te dawuh mu'ajizin. Muqaddirina te sing anggap kabeh to ngira-ngira kabeh ajana ing apes kita. Au musabiqin auto disi kabeh lan amare kita. Fayufawitu namangka iso utawa fayafutuna sami fayafutuna atau fayufawituna mongko iso ngepotno sapa ngakeh. Maksudnya iso nguculno sapa ngakeh nek kita. Maksudnya ngene. Orang-orang yang mengira bahwa membela batil itu aman dari saya, kemudian mereka bisa lari dari saya. Itu pasti keliru. Mereka tetap saya tangkap dan mereka lahum adzabum birizin alim. Jadi gamane salah besar kalau mereka ngingkari aku kemudian tidak saya tangkap. Ngendikane Allah ngono. Jadi fayufawitun terus kemudian mereka mengira bisa lepas dari saya. Misalnya di dunia koron yang kono wong akeh Allah baksa wala ikob, bahwa dunia itu tidak ada baas, tidak ada apa? Ikob, itu akan salah besar. Lalu kalau uang sing ora percaya mayat tangi sangka kubur cek goblok. Ila zaman kowe wujud kok malah sangka ora ono nggih mboten. Wujud kita yang sekarang tuh malah dari ketiadaan. Kemudian suatu saat kita wujud lagi setelah ada materinya kan bagi Allah lebih gampang. Podo-podo ke ra percaya baas mestine ra percaya wujud sing saiki. Mergo wujud sing saiki luwih mokal iku dari ketiadaan. Gue yang mikir, paham ya? Kalau wujud yang nanti kan malah dari materi, gitu. Kalau wujud yang sekarang dari apa? Ketiadaan, wong. Songko kita orang sama sekali. Iku wae iso wujud. Apa mana sing tahu wujud. Jadi carane iman ngoten dilatih. Ulai kau temu kono kabeh lalu tentu kedhi ulai ka ada bunti siksa. Mirit sen saking bangete siksa. Aisayil adabi tegese elek siksa. Alimen kang banget nglarang. Muklimin tegese banget nglarang bil jari lan jar. Nggih. Miritsin alimin. Warofi lan sebagian qiraat diwaca napa? Rafa min ritsin alimun. Mergo ora sifate min ritsin tapi sifate ada bun, paham ya? Kan lahum ada bun berarti alimun. Tapi nak sebagian qiraat alimin min ritsin alimin. Jadi gamane nak muklimin sifate napa? Min ritsin. Nak alimun sifate ada bun. Wis pokoke koyo wong alim guys, kaya keren kan keren. Yo pokoknya kok ibu-ibu terang ngono nak mulang sih, jadi kesana itu wis alim alam. Tapi aja keliru awas. Sini gurune. Alimen kan nglarakno muklimin sing nglarakno bil jari kelancar, berarti sifatnya napa? Miritsin warafil lan rafa. Berarti dadi sifatnya napa? Ada. Sifat itu dadi sifat. Maksudnya utawi lafat alimin sifatun dadi sifat liritsin ke lafat risin berarti jar
Wa adzabin utawa wa adzabun lan dadi sifat sing lafat adzabun. Dadi kampane nak mbok waca alimun berarti sifatnya apa? Adzabun, nak mbok waca alimin sifatnya berit. Qala wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyhi data kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyhi data kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyhi data kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyhi data kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyhi data kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyhi data kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi data kalimati.